Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi Fidaraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa bada tumuli pertela lahum kedue dheweke kabeh sang aziz sakwadya balane mimba dima saking sakbadane barang ra'au kang padha ningali sapa dheweke kabeh al ayati ing pira-pira tandha layas jununna yakti padha ngunjara temenanan sapa dheweke kabeh hu ing Nabi Yusuf hatta hinen hingga tumeka mangsa. Ayat tegese ila ing kitongi makolatinasi maring enteke ucapane menungso fil madinati ing dalem kutha kono. Wong beritane viral isih memanas. Mula Nabi Yusuf dikunjara. Jumbuh karo penyuwunan dungane. Cocok karo dungane. Fa inna Zulaikha mongko sak temene utawi Zulaikha iku lama ayasat. Lama ayasat tetkalane mutung putus asa sapa Zulaikha min Yusufa saking Nabi Yusuf bijamingi hailiha kelawan sakabehane reka-rekane Zulaikha kai tahmalu supaya iso mengku sapa Zulaikha hu ing Nabi Yusuf ngalam muafiqati muradiha ing atase cocoke kekarepane Zulaikha. Qalat mongko ngucap sapa Zulaikha li zaujiha kedue bojo lanange Zulaikha maring Itfir sang ngazis niku wae. Ngucape inna hadzal ngabda
sak temene utawi ikilah budak kawula al-Ibrania sing bangsa Ibrani iku fadhoha meleh-melehke ni ingsun finasi ing dalem kalangane para menungsa yaqulu ngucap sapa iki budak Ngibrani lahum kedue para menungsa ngucape ini setuhune utawi ingsun iku rawatu ngruda paripeksa sapa ingsun hu ing Yusuf ngan nafsihi saking awak dhiwene dheweke fa imma anta zana mongko ana kalane yen to aweh izin sapa jenengan li dateng kula fa akhruju mongko bakal metu sapa kula wa a'taziru lan bakal ngekei penjelasan alasan sapa kula ilaihim maring para menungsa ning wa imma tasjunanna uta tasjuna lan ana kalane yen to ngunjara sapa panjenengan hu ing Yusuf fasajana mongko ngunjara sapa ngazis hu ing Yusuf. Ini jalur ceritane ning ayat kuwi. Nek tondo bukti kebenarane Yusuf ki wis cetha. Wis jelas. Nganggo seksi sing akeh banget niku wau, ya seksine cah bayi rong sasi omong. Gamise suwek saka mburi dan lain sebagainya. Dadi kebenaran karo kebersihan tentang tingkah Yusuf ki cetha. Jelas ora salah, jelas ora keliru. Ewa semono, Gusti Allah ngendika ngazis sak wadya balane tetep ngunjara Yusuf. Ngantek berita viral sing neng kutha kono lerem ngantek para menungsa leda grenang-greneng leda ndadekke Yusuf dadi bahan omongan iki lerem. Ngantek do jelek. Wong iki tak omong ning saat viral kuwi kok dinengke wae seminggu ilang. 2 minggu ilang wis ra ngomongke meneh. Ganti ngomongke wong liya. Ora kok tuh leren li omongke ora. Nah ya lambene kram. Ora omong ya lambene kram. Ya le ngomongke iki wis leren ning isih ngomongke liyane, golek bahan baru, golek bahan gibah. Jenenge nek saiki gibah. Ganti topik, ganti seri, ganti drama. Makane nek delok saka ayat niki ana makna loro, makna manusiawinya istilahnya dinggo ngeker omongan-omongane wong-wong ben ana semacam kesan hukum niku diberlakukan karena tuduhane wong-wong Yusuf salah maka hukum diberlakukan Yusuf dikunjara ora to kesane beres kaya wong saiki koruptor salah kunjara ora ketang dilo ora bar kuwi to wis angger kok beritane ilang ra wis dora nakoke ngono kuwi lho model iki kuwi ora mbiyen saiki mlaku jeng ngono kuwi iki nggo lega-lega warga iki saiki dong endi beritane si anu kae Sambo terus mburine kae terus sing bojone Sandra Dewi kok Dewi Sandra kae duwite triliunan le koruptor kae lho korupsi kae yo endi ora ana beritane angger wis ra ngomongke yo wis ha ilang saiki wis guyak-guyu karo karaoke saiki wonge kaya wis penuk kae
Mula makna sing ayat layas jununahu khatakhin niku ada dua maksud. Maksud pertama dinggo nglerem omongane wong warga kono. Maksud kedua Gusti Allah ngijabahi panyuwunane Nabi Yusuf. Sing ayat dhuwur fastajaba lahu rabbuhu. Sing bangane dheweke niku istilahnya nuruti apa sing dadi karepe Zulaikha mending dikunjara ngono ya tenang. Akhirnya digawe drama karo Gusti Allah, didalangi karo Gusti Allah, terus dikunjara ngantek lerem reda omongan-omongane wong-wong kono. Jalur cerita le dikunjara secara manusiawi, jalur ceritane. Niki tak ceritane Zulaikha niku putus asa. Jedulke pengreka daya piye-piye men supaya iso memiliki Yusuf. Iki ceritane iki direka ngene ben iso memiliki Yusuf. Ben Yusuf gelem nuruti. Karepe rak ceritane ngono ki saka dhuwur ket wingi kae. Ngantek gawe omah. Ngantek omahe digawe sok apik-apike, ora bate pira nek sing jenenge gawe omah kuwi. Kamar tidure we dipane ditretes emas. Iku kamar tidure, terus sprene niku ditretes inten gambare Yusuf ro Zulaikha rangkulan utawa berpelukan. Atau nika nek kowe kelingan jenengan. Lah yo selalen banget. Kok ngono kok ra kelingan. Nah kene ming rangkulan resengsara iki. Niku ngantek direka daya piye carane ning ora tau berhasil. Zulaikha ora tau berhasil. Padahal upamane ngono kuwi iki liyane Yusuf ngono wis hasil kedemben. Sing disenengi sing doyak-oyak ngono liyane Yusuf ngono kasil kedemben. Wis rasah entek akeh ragate jan. Rasa dadak gawe omah, rasa dadak ngapik-apik kamar wis rasah perlu. Nang mie ayaman wis dadi hasil iki. Upamane sing dikersake Zulaikha iki dudu Yusuf. Ya kurang luwih kapasitas kualitase wong-wong karo mburi kae. Wah, iki blus banget nek ora arep meraih model ngono-ngono kuwi. Gampange pol. Ya termasuk sing luwih gampang ngarep. Sing luwih gampang ngarep iki rasah jajan wis mesti gelem. Dasare anu tok. Geleman. Ngarep iki geleman. Mula tampilane kalem. Sing ngarep iki kalem. Sakal gelem. Nek sing mburi kae ya meca nganggo pretung titik. Lah rak pretunge kuwi. Meksa isih ngarani nek rajak jajan ra mangkat ngene lho. Nek sing mburi kae. Nek sing ngarep-ngarep iki sembok. Yo ngono. Blencing. Dane mangkat. Nanti nderek. Ngobrol nang desa ora apa-apa. Lah iki Yusuf direka daya ngantek piye-piye ra iso, Zulaikha putus asa. Mula terus omong karo garwane, karo Ngaziz, karo sang penguasa. Nggih. Ya le ngomong, "Pak, iki pembantu kita sing Ibrani iki, ngono kuwi lho. Pembantu kita sing bangsa Ibrani niku rak istilahnya
meleh-melehke kula di hadapan para manusia, di hadapan warga. Dadi nek ngeten iki kan nama baik dan citra kula hancur, Pak. Wong diweleh-welehke karo Yusuf. Sing intine mereka kiwa tengen warga niku do briji nek kula niku arep ngruda paripeksa Yusuf. Dadi rak citra kula gak dadi garwa jenengan elek to nek ngeten iki. Nek kamangka ya ora kedaden tenan. Napa ngeten wae nek kira-kira jenengan ngizini niki kula tak metu saka kraton iki tak omong nang warga masyarakat tentang piye tenane nggo mulihke nama baik kula dienggo mulihke citra kula, Pak. Metu ngomong ten mriko-mriko. Nek ora ngeten ya men citra kita termasuk panjenengan barang iki dadi penguasa, dadi ratu iki ketok perbawa karo ketok duwe wibawa, ya sing paling pas Yusuf dikunjara. Ben warga iki ngerti nek perbawane jenengan iki dideke tur ya ngerti nek niki iki sing salah dudu kula ning Yusuf, wong sing dikunjara Yusuf. Nah iki drama manusiawi sing digawe karo Gusti Allah ngeten iki. Akhirnya Sang Aziz, sang penguasa nampa idene Zulaikha, nampa bojone mau. Ya wis, pokoke engko Yusuf dikunjara. Ya lek omong halus, iki nggo njaga swara, dienggo nglerem swara, dienggo balekke citrane juragane putri. Ibu negara kowe sementara dikunjara sithik sop Yusuf. Ya lek omong ngono kuwi sementara kowe dikunjara sik. Iki ya kok di video. Komen do ngerti di video terus diunggah nang TikTok, diunggah nang YouTube, pokoknya di video. Kowe nang kono tok-toke kowe ya dikeplaki barang. Kaya ana kesan disiksa lamun di drama kok angele sepiro. Sekarang Yusuf ya ming derek ming sendika dawuh. Pokoknya sendika dawuh ngono. Nah, akhirnya ya dikunjara tenan. Mula ten iki terus fadakhala mongko mlebu. Mangahu sartani Yusuf apa sapa Yusuf sapa mangahu sartani Yusuf asijena ing kunjara. Sapa sing mlebu bareng Yusuf? Fatayani wong nom loro. Fadakhala mangahu asijena fatayani. Saat itu nalika Yusuf dikunjara ana barengan cah nom loro mlebu kono. Dadi sine kunjara 3. Nabi Yusuf karo cah nom loro iku. Ae tegese ngabdani kawula loro budak budak loro. Akhirnya ana budak loro ya mlebu. Limaliki Misra, kedue sang ratu Mesir Al-Kabira kang agung, Al-Kabiri. Budake ratu Mesir sing agung kuwi ana budak loro ya dilebokke ning kunjara kono. Wa huwa utawi budak loro kuwi iku Ar-Rayyan bin Walid Al-Ngamliki. Sing siji jenenge Rayyan bin Walid Al-Ngamliki. Sing siji rasa dieling-eling. Ngecah-cah pikir. Tengok kowe wis oleh ganjaran kok tak mikir.
Wah, nek esuk iki ganjarane ra umum iki wong udan mangkat kok. Ora istimewa. Jos tenan nek top pokoke jan top tenan. Markotop. Udane menginang ya larang regane ya. Nek nggon niki rak sadeling-eling Mas Sayah engko. Sumia diarani sapa ahaduhuma salah suwijine budak loro niki. Diarani kuwi wahua utawi budak loro salah sijine iku sahibu syarabihi. Terus sing siji niku kancane ngombene sing siji. Sahibu syarabihi. Jadi sirrahum sahibu syarabihi sirrihim kanca ngombene kanca wedangane sing siji kuwi secara rahasia utawa secara harian. Wa sumia lan diarani sapa al akhiru sing siji wa huwa sahibu matbahihi ora mutaning matbahihi diarani wong sing duweni wadah utawa wong sing duweni wadah niku wong sing tukang nyawiske peralatane mangan peralatane mangan birrihim matbihi birrihim sing iki sing siji niku wong sing tukang nyawiske ngombe sing siji wong sing tukang nyawiske peralatan sarana nggo mangan. Dadi mbuh disalah apa ning loro niki dadi punjara. Wakilalan den ucapake den arani ismul awali utawi jenenge sing awal iku martosun dadi martos sing sok nyanyi kae martos oh kae mantas martos wasani terus sing nomor loro diarani roksan. Jadi sing siji martos sing siji roksan. Jenenge niku jenenge budak loro sing do dikunjara. Wasababu sijnihima utawi sebab kekunjarane wong loro iki iku ana jamangatan sak temene utawi sak kelompok min ahli Misra saking warga Mesir iku aradu padha ngarepake sapa sak kelompok saka warga Mesir qotlal maliki ing mateni sang ratu. Fajangalu mongko padha ndadekne sapa dheweke kabeh lahuma maring budak loro iki nggawe raswatan ing suwap ngala ayasma ngala ayu sama ing atase yen to jenengi sapa wong loro iki al malika ing sang ratu fito amihi ing dalem pangane wa sarabihi lan ing dalem omben-ombene arep ngracuni ayu sama yen to ngracuni sapa iki wong loro ternyata fa'ajaba hum ila zalika fa'ajaba mongko ngijabahi sapa wong loro hum ing penjaluke sak kelompok warga Mesir sing ngarep mateni sang ratu ila zalika maring mangkono-mangkono. Kesalahane niki rada gedhe. Sebabe le wong loro budak loro sing siji tukang nyawiske
peralatan mangan, sing siji tukang nyawiske peralatan ngombe sak ngombene sak mangane. Niku rak ceritane ana sebagian warga Mesir sing rada tokoh-tokoh ngono kuwi. Sing rada meri iri biasa ta ora mbiyen saiki. Angger muni kalah saing ana ing dalem babagan pangkat, derajat, penguasa ini terus do melakukan sikap-sikap prajudu ngantek do merangi nganggo cara-carane ngono ki biasa. Saiki ki ya do ngono kuwi. Engko nek kalah saing ana ing dalem le meraih jabatan kok sing ngalahke kae-kae ngono do sithik cilike mangkel gedene melakukan satu tindakan-tindakan sing ora sehat. Ana sing nyantet, ana sing mitnah. Lah konten-konten ning Facebook antara pejabat siji karo sijine itu kan sebenarnya banyak sebaran fitnah. Ora nyata kabeh. Ming dibayar kok ya kaya ngono kuwi iki. Kowe omong ngene engko ana bayare semene. Tadi memang ya jenenge wae konten, intine ming do golek duit ya mayoritas konten sing ana kae iki. Dadi kadang ya ming fitnah tentang KDM mungsuhe karo si sapa wingi niki. Tete sing fraksi buruh kuwi. Iqbal kuwi ya. Kuwi ya ana sing bayar biasane ngono nggo jegal-jegalan nggo. Iku lagi naik daun. Dasare Deddy Mulyadi. Lagi naik daun, perhatian lomo ra hitungan. Iki ngantek wong Jawa Barat itu berharap enak periode mburine nek iso sing dadi presiden iki Deddy Mulyadi ngono to ngantek. Lah iki ana amat sangat dikhawatirkan karo pesaing-pesaing berat. Mulai saiki wis dijegal jenenge men supaya elek gek sesuk upamane jago tenan ki simpatike warga wis berkurang. Kuwi politik wis ngono kuwi. Ora cetha kabeh. Terus nika babakan Baklawi karo Kiai Imad. Ada sebagian orang sing dibayar, disyuting kon ngaku nek dheweke iki mantane santrine Kiai Imad, terus kon ngalak-alak Kiai Imad diwalik. Muhibin. Ngene iki wis pokoke jegal-jegalan ae. Intine sing omong kae golek duit. Lah sing dadi korban kita. Ndelok percaya wis wah wis ra karu-karuan. Mending ngrasa ndelok. Ya wis dinggo komen nang grup kuwi wis apik banget kok. Nggo handphone iki dinggo komen nang grup ngono apik banget. Karo nggo moto pangan barang ngono malah karuan. Oh, moto sate, nek sate kae tawa. Bakul kok nek kae iki. Ora apa nek kae bakul ki malah apik tawa. Ready, ayo do mampir. Mampir mbahmu ki ra cecekel kene ya. Biasa nek ngeten niku malah manfaat bangane ndelok kena pengaruh sementara kebenarane ora iso dipertanggungjawabkan rak padha karo pengikut fitnah kita itu nanti. Jadi dihukumi bolo-bolo fitnah, cilike ngrasani gedene fitnah. Iki aja langsung dipercaya. Saiki masalah ngeri tenan, berita-berita konten yang handphone wis intine ming do golek duit sing disyuting, sing wani ngene wani omong ngene bayare semene siap syuting. Terus jedet. Ngonak-onake iki, ngonak-onake kuwi. Ning yo ora kabeh, biasane sing model jegal-jegalan ngono kuwi. Nek sing bangsa tawa apa sing arep didol kae ya tenan ae, pengen bakul kae. Kae rada didelok ora apa-apa kae wong pengen bakul.
Ngaji ngene iki tenan, wong ya disyuting ora ana wong bayar. Nah iki murni ngaji tenan. Lho penjelasan kita awal mau piye? Kula iki ngomong kok penjelasan kita awal kayak iki do dibayar. Lah terus kula gawe keterangan perbandingan sing ra dibayar. Pembahasan nerangke ngaji do ora trimo. Ketok banget ora tau bayar lho tak pikir-pikir. Lha iya nek ngaji ngene iki tak murni mung pengen ngaji gek sing ra iso teko rene iki iso ndelok, iso nyapkret keterangan pipite saiki ra mangkat setel awan iso, setel awan ra selo, setel sore iso nek di-subscribe ngeten iki kok. Nek nang YouTube kan di-subscribe to. Kudune jadi disetel wah masuk ramakan dia tak ungake nyap krep wali kerto kok tak ungake dilalai ya arep ora menyang oleh semetan kae awan posore buka langsung wah nek iki jan nyemet aku iki tetep nyemet aku isin aku sesuk arep bayar. Wah, nyali gede ora mangkat. Sesuk mangkat kudu bayar itu. Mental diableke piye. Lah wong loro niki le dikunjara niku rak ceritane dipengaruhi karo sak kelompok sing arep nglimpangke Sang Ratu. Wujude dheweke niku ki disuwap riswah. Dadi disuwap disogok dhuwit supaya kon nyampuri racun ing dalem pangan lan omben-ombene Sang Ratu. Wong-wong loro iki sing tukang nyawiske omben-omben sak pangane. Tulung tak bayar semene. Omben-omben karo pangan-pangane Sang Ratu kek ana racun ayu sama ngracuni. Dilalai fa aja, gelem. Gelem wong dibayar ya apa-apa nek dibayar gelem. Wong pancen sarana urip ki ya bondo kek golek bondo ki nyambut gawe ngono kae. Wah iki gelem. Kesalahane kuwi ning keconangan, makane ya dicekel to dikunjara dadi rada berat iki. Hukumane rada berat lah arep mateni Sang Ratu sih. Sing mateni dudu dheke ning ra dheke dadi penyebab to. Ming gara-gara disuwap kuwi. Jane ora tak oke paling nyatus apa pira. Ya kon milih kok ya kon nyoblos ya nek nyatus kae iki. Ya sagok 100 kon milih. Lah piye kuwi lah ya wis le tampa dhuwit suwap sogokan haram, kesalahane gede dadi wis tobat iki. Hukum agama dosa, hukum dunia dikunjara. Awor Nabi Yusuf. Wah, jalur ceritane terus nang kunjara kono awor Nabi Yusuf. Nggo kanca kok nggih. Ya esuk awan sore ngobrol. Ning angger wis sayah kae terus do turu le ngobrol terus ke sesuk. Ya sayah kok yo. Saya terusik. Wah, sesuk ana jalur cerita tentang jawabane ngimpine wong loro iki kok ya iki sesuk iki. Semoga-moga diridani Allah. Ledo tindak ngaji diregani ganjaran dunya ganjaran akhirat sing manfaati dunya manfaati akhirat iso nglebur kesalahan dosa iso gawe ati ikhlas iso nyemelehke rasa
tentrem ayem dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.